Tengiyop. Cek. Upacara wengketan kaping 6. Boyong songsong kapane wencang klingan. Hari Sabtu pagi, Suryo 17 April, warsa kalih 19, tumuli kawiwitan. Pandega bergodo tumuju papan upacara kairing gending lancaran pandega laras pelok padhet 6. Pandega upacara tumuju madyaning upacara bergodo siyaga nyeta kairing gending lancaran pandega laras pelok padhet 6. Bergodo kapendhet para pandita bergodo mapan iring tengen bergodo Kandindano. Kasubaban. Yo. Tumuli badhe kawersa kumuling gending lancaran Sleman Sembadan laras pelok padhet 5.
Asek 1 Bidang Pemerintahan menuju Romo Dr. Andes Portwatno Widodo MKN. Kinaryo pengagem upacara kepareng tumuju madyane upacara. Kairing gending Raja Manggala laras pelo padet 6. Pakurmatan dumateng pengagem upacara kapimpin dening pandika upacara kairing gending lagon pakurmatan laras pelo padet barang. Dumateng pengagem upacara korban ya. Palapuran pandika upacara dumateng pengagem upacara bilih upacara siap diwiwitan. Laporaken upacara paringetan boyong songsong kapanewan cangkringan ingkang kaping 6 siaga kawiwitan. Kapindhano. Sandika. Ngeningaken cipta kapimpin dening pengagem upacara. Cipta kawiwitan. Sabdo pengagem upacara bergodo aso papan. Aso papan. Ya. Nuwun. Sesorah Bupati wonten ing adicara pengetan kaping 6 boyong songsong kapanewon cangkringan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi karahayon kasarasan tansah kajiwa kasarira kula panjenengan sedaya. Ingkang satuhu hinabekten sedaya sesepuh aji sepuh ingkang sampun buntas ing kawruh. Ingkang kula tresnani camat cangkringan lan sedaya pangembating pamrentahan
wonten ing Kecamatan Cangkringan. Sagunging tamu pisedahan ingkang tansah sinudarsana lan ugi sedaya para rawuh ingkang sadaya kula tresnani. Minangka titahipun Gusti ingkang anggadhahi iman takwa pramila sumangga tansah puji syukur kunjuk wonten ngersa dalem Gusti Allah ingkang Maha Agung ingkang sampun paring kanugrahan, kanikmatan, karahmatan lan hidayahipun dumateng kita panjenengan sami. Satemah ing titi wanci menika saged manunggal karsa ngraketaken tali silaturahmi. Derek mangayu bagyo pengetan kaping 6 boyong songsong kapanewon Cangkringan. Woning titi wanci menika kula lan sedaya aparat pemerintahan ing Pemerintah Kabupaten Sleman derek mangayu bagyo lan condong sanget awit saben taun dipun wonteni upacara boyong songsong nika. Adicara menika saged trep kangge ngupaya murih lestarinipun adat seni budaya tradisional ingkang wonten ing Kukuban Sleman. Babagan menika awit rantamaning adicara pengetan boyong songsong ing Kapanewon Cangkringan dipun adani kanthi nggelar maneka warni krida ingkang magepokan kabudayan Jawi. Kanthi pengetan boyong songsong Kapanewon Cangkringan ingkang sampun lumampah kanthi ajeg nika dipun angkat saged dudut greget para wiranen supados mangertosi kabudayan Jawi. Sampun sak tepipun Sleman saged majengaken lan ningkataken panggesanganipun warga murid langkung mulya. Boten namung mligi wonten ing ekonomi kemawon ananging saged ugi saking seni budaya ingkang lestari ngrembaga ingkang sampun dados ciri kapribaden bangsa kita. Lajuning teknologi komunikasi tentu kemawon nuwuhaken akibat ingkang maneka warni tumrap masyarakat. Mliginipun tumrap para muda. Awit kathahipun budaya manca ingkang mebet andadosaken para kadang muda langkung cepet mangertosi budaya manca. Dene budaya manca sanesipun tinimbang budayanipun piyambak. Kamangka budaya menika kirang trep kaliyan kapribaden kula panjenengan sami. Kala mangsa malah tebih saking nilai-nilai luhur. Sakmenika ing madyaning masyarakat angel sanget mrangguli para warga ingkang nengenaken nilai-nilai luhur budayanipun piyambak. Rumiyin kanthi kebak rasa asih dhateng sepadha-padha. Remen lung pinulung gotong royong raos teka slira sopan santun ing saben dintenipun sampun dipun lampahi para pepundhen rikala semanten. Ananging jaman sakmenika nilai-nilai luhur menika malah sampun kathah ingkang pun dilaraken. Dipun gantos kanthi pemikiran taktis individualistis ingkang sejatinipun sanes budaya kita. Awit sampun dipun tilaraken nilai-nilai luhur sawau. Tundhonipun tuwuh krisis multidimensi ingkang boten mandeg. Pramila saperangan warga masyarakat kathah ingkang boten mangertosi raos lingsem, boten peduli dhateng tiyang sanes lan ugi boten ngajengaken dhateng tata krama sopan santun wonten kangge paugeran gesangipun.
Pramila menika kula angajab kanthi lumampahipun adicara menika sageta tuwuh ngrembaka lan lestari kearifan budaya lokal supados kasil dados raja rajani ing prajanipun piyambak. Namung bangsa ingkang regani sejarah lan budayanipun piyambak ingkang saged dados bangsa agung lan sentosa. Pramila sampun pisan-pisan malih kula panjenengan sami supe dhateng sejarah lan budaya. Kados namung menika ingkang saged kula aturaken. Sepisan malih kula ngaturaken sugeng makarya. Mugi-mugi Gusti Allah ingkang Maha Mirah tansah hamayungi menapa ingkang dados panjenengan kula panjenengan sedaya kangge ningkataken pelayanan tumraping masyarakat ing Kanepanewon Jangkringan. Makaten atur kula wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bupati Sleman Sri Bono. Para pemimpin, para sepuh, wabile kata atur kula ingkang kirang pas lan kirang meranani malih kasta ingkang nalika saking Parma Sabda Jawi saestu kula ing sampeyan pasar. Nuwun. Yo Toyota! Yo! Pamuji Dewa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين حمد الناعمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. Duh Allah, Pangeran ingkang Maha Welas lan Maha Asih, inggih nami abid kamirahan saha welas asih paduka. Kawula sedaya saged angadani upacara boyong songsong Kapanewan Jangkringan ingkang kaping 6 ing sonten punika. Pramila duh Allah, Pangeran kawula mugi paduka kersa paring ridho saha anampi raos syukur kawula. Duh Allah, Pangeran ingkang Maha Kuwasa, mugi paduka kersa paring pangayoman dumateng kawula sedaya lan mugi tansah paring kiyatan lahir dan simbatin dumateng kawula. Paring bimbingan saha pitedhah dumateng kawula saengga sedaya lampah kawula tansah pinayungan barokah lan ridho paduka. Duh Allah, Pangeran ingkang Maha Mirah lan Maha Asih, mugi paduka paring kanugrahan ingkang saged numusi dumateng kawiksanan menggayuh para pangbatin praja ing saengga saged mahanani kamakmuraning masyarakat lahir dan batin dunya dumugi akhirat. Duh Allah, Pangeran kawula ingkang Maha Kuwasa, ing samukawis kedatosan lan kawontenan samudayanipun, kawula nggona bilih kawula punika ringkih kurtan padaya nami paduka ingkang ampuni sedaya ingkang mentah saking tebing jagat lan kita. Pramila kawula sedaya DJP saha sumarah dumateng maos paduka. Duh Allah, Pangeran kawula ingkang Maha paring pangapunten, kawula anggengana bilih kawula sampun kathah dosa lan kalpatan. Kawula sampun kathah damel karisaken bumi paduka. Pramila Duh Allah, mugi paduka kersa paring pangsama alus sedaya letak dosa kawula. Dosa tiyang sepuh kali kawula, sederek lan luhur kawula, lan dosa para pangarsaning negari kawula.
Allah pangeran ingkang maha agung, mugi kersa nampi dhateng panjenengan kawula ingkang boten sisih saking pakerdening arisan ingkang pangeran Bugani. Duh Allah mugi anugerah samudra pangaksana katiko dhateng kawula ing perkawis-perkawis sarta tumidak ingkang boten kacihani dumateng rayani masyarakat kawula. Lan mugi Allah kang rino saking kawula perkawis-perkawis ingkang saged anusah karukunaning masyarakat. Mugi patuwuh alam panjenengan kawula punika. Allahumma ij'al hadha baldatana Indonesia baldatan thayyiban ya'ti raghadan fi kulli makan. Allahumma ij'al hadha qaryatana jam'inan ij'al qaryatan aminan ij'al qaryatan sakinatan mubarakah. Allahumma la tada' lana dhanban illa ghafarta wa la hamman illa farajta wa la daynan illa qadayta wa la hajatan illa qadaytaha birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Bifadlika subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Palaburan Pandego Upacara dumateng pengageng upacara bilih upacara sampun paripurna. Upacara sampun paripurna. Palaburan cekap Sandino. Pakurmatan dumateng pengageng upacara kapimpin dening Pandega Upacara kairing labor pakurmatan. Dumateng pengageng upacara hormat ya. Pengageng upacara kepareng jengkar saking nadyan upacara kairing gending ladrang cedhak saking laras belok padhet barat. Upacara paripurna berkudu kabudaya kairing gending bubaran udan mas laras pelok padhet barat. Upacara paripurna berkata kabudaya.
Wonten kersanipun Romo Dr. Korwan Mawidodo Manijing Asek 1 bidang pemerintahan kepareng cengkar saking papan penelitian tumuju papan ingkang sampun samadya wonten ing gedung kesenian sareng-sareng kepareng kadherekaken dening sedaya para tamu sawetawis tumuju wonten ing gedung kesenian. Saya peserta upacara kasuwun mendhet sinek sahujuan wonten ing Pendopo Kecamatan Cangkringan. Katane datang sedaya peserta upacara kasuwun mendhet tujuan sosial wonten ing Pendopo Kecamatan Cangkringan. Kami panjenengan dimakan Bapak Asik 1 Karasan Setengah undangan. Kasuwun tumuju lapangan wonten ing gedung kesenian. Semoga matur nuwun. Mekaten upacara pengetan boyo songsong ingkang kaping 6 Kapanewon Cangkringan ingin Purwomadya kantos ugi pungkasaning upacara menika. Kula ingkang minangka kandhawuhan nderekaken lampah saha nuturut dening upacara pengetan boyo songsong kalegan menika. Satu kemawon kathah kirang saha lepatipun. Mugi kepareng apakili so awit atas namipun para kanca kadang ngawit uga laras saking gaya ingkang dipun suwuhi piyambakipun Bapak Dr. Andi Sudarto. Tentu kemawon mugi kathah kirang saha lepatipun saestu wonten ing papan menika mugi kepareng-pareng agunging pangaksama. Mekaten matur nuwun wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Tenanan iki lautan. Hutan.